Kacang melek gak ngono, keceblok nang peceren. Gak apa-apa ambune. Sosolandi. Jadi siap nyusul tadi. Uye sapi. Ya pantas saya nama mbak uye mas sapi yo. Piye? Ya pantas sodo. Podo nek sapi yo. Lah aku buane sapi. Apa? Aku yo live sik tak buka mari ngene. Aku iki ngono kewan. Kon ana wedhus, wedhus. Ya pantes ngono nang kene. Iki gugus sungu. Iki golek sapa le? Golek sapa mari iki? Yo sampean anu ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ya wis mari. Awake dene kene iso menghibur masyarakat Jambangan lan sekitaripun. Krungu. Alhamdulillah. Dina iki aku ya seneng. Kecegur, kok kecegur. Kecegur kok lah. Bayo nek wong kecegur kok sorak. Seneng kok piye? Apa? Wong kecegur iki gak usah disoraki. Gak ilo, kudune diomaki. Iya, santai kok nang pantai ngene kan lho. Disoraki, gak ilo, kudu dijongorno. Dijongor. Disoraki karo jongor. Aku nunggu apa telu. Iki ngene sahabat setia. Kecegur kok disoraki dijongorno. Kalau gak duwe adab, sampe kudu nak ditolongi ya. Kudu ditolongi. Ayo, paling bahasane kecegur. Kecegur. Apa ini? Tak tolongi. Ayo ngene kok jenenge sahabat kudu jenenge dijungkakno. Kok maskeran. Iku kudu ditolongi. Lah pas kala ngene kecegur. Disyukurno. Ya kaya oleh. Iya kudu ditolongi. Anggune lho rek. Iki mau kajate apa Cis? Alhamdulillah kajate memperingati hari ulang tahun. Atas matamu ngono wae. Masa kate ulang tahun. Ulang tahun adik. Mul. Adik.
agamamu apa? Tali mereka Masa hubungan agamamu apa? Nanti tiktokan lah kayak aku nek tiktokan lagune Gus lagune aduh oh DJ lu sok-sokan ya saya bisa Bu apa lagi Bu sama senengane DD Bu DJ sama senengane DD ya niki acaranya ulang tahun nggih Bu leres nggih ulang tahun yang keberapa Ibu Ibu ya gane namanya sinten ampun ulang tahun yang keberapa 8 kok kata tak Bu sama tungane mau ke temenan enek wong biasa ngono ini apa tuh nih kegedean gila tapi bojoku gak gila Bu cicik napa Bu cicik napa sama nih Doni Bu niki acara ulang tahun adik sinten Bu Haidar lho iku sing ulang tahun kok kabeh kulit Haidar iku Haidar ulang tahun yang ke-8 nih kapan nggih kelas berapa sekarang Ibu kelas 2 SMP oh SD ya moga-moga adik Haidar supaya sehat selalu amin selalu pintar kepada kesalahan nih kok demong tak gede Gusti Allah lah ya apa muga-muga ayo Haidar paringi panjang yuswa sekolah pinter penting marang wong tuwa gitu nggih ibu boten nangis wonten Bu ya mugi-mugi keluarga besar ada rezekine barokah melimpah ruwet dan sampai ngulang kabeh mari kecegur iki ya joget nyawer gimana sih lu? Lho, kok ada apa? Kok kok nomor ora? Ngawur diikuti. Niki panjenengan napa? Oh, sampun nggih, terima kasih Bu. Nggih Bu, ngapunten nggih. Ngapunten nggih. Nggih, awal semua wis ndongakno. Coba iki Mas Ajis ndongakno. Nek aku nek ndongakno wis jelas ketok. Iki ndongakno. Iki kate pegatan kok ndongakno. Masa kata pegatan. Yuk, yuk nggih. Apa ki? Makili yukmu. Monggo. Niki sing ulang tahun. Lintang Asmoro. Oke, siap. Terima kasih Bu. Terima kasih. Request Lintang Asmoro, siap. Oh, niku kamu ra. Terus tahun iki Mas nih. Kalau njeluk saweran ini ngisi di sini aku sampai sarobongan. Kok cara kalau mau tipis. Ngene kok njaluk saweran di sini ketuane. Lho lah iya. Wis siapa ya Bang? Bagus. Loh. Kok isi sini. Kok isi piro iki mau? Piro? Tidak. Sini. Tidak. Oh, sini. Loh. Sisi, penghibur kok enggak. Duwe ada. Nek kamu duwe ada. Dicucuki manukku. Dile nang nggen kowe. Nek manukku nek geger. Kok iso nek wingi napani saweran ya, mulih terak sepur. Mulih diterak sepur sing gara-gara saweran yo. Mulih diterak sepur. Nyok, Dis. Ya modal gak lewat dalam sepur. Aku lewat dalam sepur tak bawane aman. Aku gak liwat. Ora aku gak gelem salah ya. Iki nanya ana nek ganongan gawa saweran. Dadane keceglok sikile tugel. Sikile tugel keceglok. Terus mau dengomu gak mandi belas. Bila potongan masih Gusti Allah delok potongan. Terus potong-potongan ngemis kok ndonga. Masalahnya aku ngemis. Oh niku aja ngelono iki. Wajah itu aja elelek, aja elelek wong iki. Apa?
Iya bang. Iya. Tangan soro, tangan soro, tangan soro pak. Tangan soro. Jambangan. Request saweran mana? Ono saweran mana? Bayu, belum tadi. Mana iki? Sik gimana? Tolong yo melo ae. Aku gorong. Yang di lagu nopo? Iku mau jalur lintang Nasroro. Lintang nopo? Alpin. Oke. Karote anak kecil lho.